Jane listrik iki piye lho? Wong tuku lagi bulan dingi lho saiki wis entene. Biaya hidup saiki iso warang ora kaya tahun 90-an. Dulu ini di luar untuk teko iki. Nah, ini kan menang. Masa aku permainan kamuke lho, sampai menang lho. Urung teko-teko. Sopo? Iki apa ya di telepon lho nyapo. Ngono yo sik angel lho di telepon ki. Bar aku ngono sunah lho pokoke. Piye? Tenan ye. Tenan ye. Ben aku ben golek kali sing deres, sing banjir, sing gedhe pisan ben aku ilang awakmu ra iso goleki. Sik. Ngene lho, sik digenahne, enek apa jane? Sik teh kok piye-piye neh? Apa kudu tak print, kudu tak templekne bathukmu? Iki lakon apa neh ngono lho. Terus aku kon piye? Pokoke saiki rene titik. Rono ki gampang lho, tapi aku sih tak ngising dulu ya. Aja. Pokok ndarin ya. Isi ngonek kene lek mencret engko tak cewoki. Tenan ye. Panggang ngono ae, tak hitungi awakmu randang budal, aku sidone kali. 1 loro. Iya. Bu Lurah tersayang. Enteni yo. Kok rasa aneh-aneh. Sopo sing ditelepon kok sayang-sayang ki? Ayo, sapa sing gak telepon? Aja mek ngurusi kandang manumu dhewe ae. Alah, lho. Iki meng Bu Lurah telepon mergo enek masalah genting sing kudu diselesekne. Halah, kok mek alasan ae. Apal aku. Urung kira lho lek kowe nglatet wis to. Tak pal 99,999%. Nanti karek sanil nah. Ora usah cengengisan. Ngene lho, Bu Lurah kuwi kena masalah. Lah, Pak Lurah ndek eneng. Saya luwih gawat kuwi. Masa emang belurah kenal sing telepon? Nyapa to aku ngapusi ki. Masalah apa tebar? Yo ndak ero nyatane yo cepet ndang rene Pak Lurah ndek eneng, nah kira prak yo. Tapi yo apa mau ndak oleh rono yo ora apa-apa lho aku. Iya, aja lho. Engko sanoe penting, genting tenan. Mangkane kuwi, Blok. Perane Pak Lurah kuwi penting. Ki iki pas ndek eneng terus Lurah telepon ki mang. Lah iya. Berarti ya tulungan lho. Tenan kowe piye? Ya tenan. Berarti lek Bu Lurah telepon sampean kuwi mesti ana tujuane. Ki lek Bu Lurah ki mesti tujuane apik lho. Lah iya. Kan Pak Lurah ndek eneng, tak bulan ini Pak Lurah ndek eneng yo mek Bu Lurah ki masalahe genting. Saiki umpama ya awakmu wis kerep nang bali desa ngene lho. Iya. Kan ya mesti butuhne tanda tangan Pak Lurah, iya ora? Lah iya. Lah, Pak Lurah iki ndek eneng sing enek Bu Lurah. Kuwi nek masalah apa piye gelut tapi ora ngerti lho iki. Ya wis sakno, ki rono. Engko sono penting tenan. Aku tak mlaku lho. Nggawa montor ku capek lho. Iya lah. Montor dia, montor dhewe. Wis ta sembarang. Sing penting ki ndang rono. Lek jaluki tulung ki kudu ki gas ngono lho. Apa? Urung sarapan lho kae. Bisa sarapan dhisik aku jangan terang san. Udah lah no, cak kok selak penting tak. Sarapan ning warung karo pelaku. Lah iya ya kuwi lho, ket mang to. Biasa Hati-hati no, lho. makan ya. Iya hati-hati.
Sono penting tenan. Ya alhamdulillah bojoku ki kok cetha karo tangga teparo tambah karo perangkat. Semoga-moga masalah Ibu Lurah bisa terselesaikan dengan baik. Kesusurita nek aja ngebut lho. Oke. Belum pintar. Oh jatuh. Dihapusi mana? Takdirnya wujud dulu. Benar no dalan. Ki duit ya tak nggih apa to yo. Bayaran wingi lurung tek. Iki wis bayaran neh. Padahal kerjaku mek ngalor ngidul. Bayar aku akeh. Tepak loy wong cetone ra umum mari jemplok. Apa tak wehne mirin ya. Urip dadi ben nenek tantangane. Mergo urip terlalu mudah. Beh. Kancane usaha medeni botangi bangkrut tok malah unyil ngalor ngidul ngitungi dhuwit. Penak men mulya men kae. Plecir. Om lelet wis saiki dhuwitmu akeh. Lah iya to, Bul. Biyen nek ra ndek dhuwit oyeng ae. Bahasan saiki ndek dhuwit remas aku biasa aja. Wah, lek kemenyek saiki. Ndeh, wehna aku lek kuwi. Sik to, Bul. Yo ngene iki didum karo kancane barang to. Pokoke. Nyo, atus Wih, tenan opo piye to nyil iki? Alah tenan, Bul. Iki ndang ndak tas ketatap apa ngono to nyil? Jane yo ora ketoke. Ketatap apa to, Bul? Mas Pior iki ndase sik utuh iki lho. Adik lho, maniram. Kok ngendi lho iki mengke? Biasa, Bul. Kerja lek penak ini. Ngalor ngidul bayaran. Ngono ku lho lek aku. Bos mati luman men to nyil. Mulane to. Kerja ning ngene Pak Lo iki penake ngene iki. Awakmu metu. Syukur. Lah nyil ngene saiki yo bangkrut kok. Bangkrut, Bol. Iya. Oh alah ki lakon apa to, Bol, kowe iki. Wong sik lekas grimah-grimih bakul ngono lho kok wis bangkrut lho. Ya padahal ki anu lho nyil. Wis kabeh wis tak takeri yo bahan-bahan iki. Uyah yo wis tak irit. Ngono ku lho yo laris. Isik bangkrut ya aku. Bangkrutmu paling ketara gendroarane kuwi lek kowe iki. Paling kok iya to nyil. Mergo ngene lho, Bol ya. Hidup terasa tenang jika kita bermanfaat. Uang tidak bisa membeli ketenangan, Bol. Yo. Kok iso muni ngono lho awakmu iki? Aku, Bol. Ini pas ndek dhuwit ngono kuwi menenku. Kok ya mletek utekmu. Mulane to, Bol. Wong kuwi belajar jujur sembarang, ora usah sing rena-rena ben uripe iso penak ngono lho. Aku iki kurang jujur piye? Aku wis paham lek kowe jujur, tapi lek turu. Kok lek turu piye? Malah ndak jujur ki awakmu lho. Lho, kok iso lho? Kadang ya sik gelem ngapusi aku kok. Kapan lek ngapusi awakmu ki? Biyen sik meru Pak Lo biyen. Kapan to, Bol? Masalah ngarit biyen lho. Ngapusi piye neh aku? Jerekmu ngarit ya ora ngono. Lah, diterang ngarep nang ndi iki? Biasa, Bol. Aku sik arep maju cempluk iki. Walah, iki tenan kok kene aku. Wis to iki PN aku ki ikhlas, Bol. Ikhlas. Matur nuwun ya, Nyil. Apa anu, Bol, tambahne. Untung loh kok enek game Zenless Zero. Ora enak tenan bar aku golek kali, tenan aku sempung. Sik. Pancen ya sungguh iki jam jujis tenan wae. Karakter peringkat S pemburu void iso malah malih tenan. Ki mulus ya nang.
Lah kae teko ke wonge. Kalem Bu. Aku wis teko iki lho. Ngono kok suwe men lho. Nyapa we? Nyapa delok-delok aku melek. Teko. Oleh renek game iki tenan, awakmu wis bar ora karo aku. Lah kok iso? Ya aku ya nyemplung kali toh. Delok bar lho ya. Iki jenenge game Zenless Zone Zero. Iki game super janan. Tenan gek hadiah niku akeh lho bar masamu. Wah, tenan ya. Cuma aman tenan ya mau dijelasne kok. Iya terus. Ngene lho bar yo tak jelas nih. Yang pertama, pemain kuwi iso ngeklaim agen S rank gratis cao. Cara mlebu ning game setelah 29 Desember. Kilo ngene kilo. Terus. Paham ora? Iya, aku ora paham dhewe. Terus yang kedua, selama versi 2.5 filter iki bakal tetap enek, tapi waktunya terbatas. Dan asike diskonnya 100% alias gratis. Ayo, enak-enak pura. Yo enek to panggan. Apa? Sing ketelu, lek adewe sampai top up, milestone adewe oleh agen utawa weapon S rank gratis. Tak download lan ya aku. Ya karena dene download to lho. Permainan apik kok ora download. Tenan ya. Tenang ya neh. Yo barene updatean neh. Lek enek beberapa agen S rank kuwi di buff kaya Ellen Jo, Soldier 11, NBD Mara, Grace and Burnice. Seneng pura penjelasannya. Wis entek. Ya untung enak game Zenless Zone Zero. Jadi ra sida mencucu ae iki. Wis meneng ae bar, yo saiki ning omah tak jelasne neh, enek neh. Apa neh kuwe? Wis enek yo. Sik tau kok dituntun nek kaya anake. Ya bene to. Game nah. Seru tak dude bar. Iya. Akhirnya sebagai rilis versi 2.5 iki apa ae. Ya aku urung download lagi raro. Lah iya maksudku tak doi apa ae macem-maceme. Iki karakternya sing duwe dual from bar, siji rambut coklat, Bro. siji rambut putih. Tenan Bu, apik tenan iki game. Terus apa nah? Iki lho bar karakter jemenanku, Ye Sunggwong. Bakal dinobat nih dadi Void Hunter. Tenan ya. Tenan ya neh. Dewe sujud tenang ya kok panggono. Ya aku kudu download lek no. Selak pengin. Ya ndang lho, download to. Oke bermain dulu ya. Iya Ndoro Putri juragan tersayang. Download sih. Ndang. Tepaan gue cemplok. Yu. Apa lu yu? Teme awakmu anu sing liwat iki mbok liyane. Lah terus lek aku sapa lho yu? Ning kene iki lho sing ngular ngalor ngidul ki mek aku. Beh, aku kudu bubut suket. Diingi nyapu cetukan awakmu. Saiki bubut-bubut suket di cetukan awakmu. Lah iya to yu. Jadi liwat ki dalan liya kena lho. Ora lho yu ngene dalan yu mek kene tok kok. Beh yu. Aku arep sarapan yu, luwe. Ki mung masak apa? Iki pawon kono aku masak dengan terong biasa. Jan bos perhatian tenan yu lek awakmu jan jos. Ayu pisan. Kuwi arep kumat to nyil. Yu ora lho yu. Aja sok gombal.
Aku ki wis kulino digombali boyo, dadi ora tedas lek karo awakmu e. Ati iso boyo ndak nyakot to yu. Nyakot awakmu kuwi boyone bosmu kuwi kok. Walah. Masa to yu ndine jangan terong. Lah terus apa? Gini klangenane bosmu ki jangan terong. Bah, aku lek manjan terong iki lemes yu. Lah nyapa to nyilmung biasane jangan terong ya seneng. Lah yo mbuh to yu, wong biasane aku permangan ngono pah teko ngalas ngono nyambute lempoh tenan yu. Yo, lek malai. Teh yu, aku ndak sida mam. Aku tak golek pawuh ayam kono yu sing ning warung. Tak omongi le unyil sing ganteng dhewe. Ya bener awakmu tas bayaran. Ning welengku, aja dingge macem-macem, aja dingge apa kuwi jenenge? Aja dingge neko-neko, aja disalahgunakne. Dadi duit ki kudu dicelengi dingge masa depan ben so awakmu lek wis omah-omah duwe anak bojo iso mbok betak ngono lho. Ya lek aku ki jane gemi lho yu tak mimi aku yo nyelengi lho. Ya iya ya beneran nek nyelengi makane bar iki gek dicelengi. Ora usah dingge sing aneh-aneh. Aja dingge senenge dhewe. Ndak yu aku yo tak celengi wong iki yo lek ku nyelengi ning gone warung kono, warung pekeh karo gone warung bul. Arep kok celengi ning warung pekeh. Iya yu tak celeng kono. Lek kuwi ki ora nyelengi, kuwi jenenge sedekah ning gone sebul kono. Ya sudah kok tapi tengku arek kok yu. Kuwi kan yo padha nyelengi to yu. Duwite nyelengi rono. Jajan rene tak celeng ning kene. Lah kowe mbethokmu apa kowe besok? Bedhok aku yo lek aku ning gone sampean ning mburi ngono kae lho yu. Beh ngono kok arep pengen sukses. Wong iki sing gemi wis ta welengku. Bosmu brah-brah kaya ngene kok aja kok turun. Turun ki sing apik-apik kaya yu ngene iki lho. Gemi, perhatian. Tapi yo kuwi dilarani gampangan. Se yu. Wah, aku lek nyekel dhuwit ngene iki kok ceramahi, pah kupingku gembrobok yu. Mesti ngono kuwi. Ngene yu, Tuhan ki tidak menuntut untuk sukses, tapi menuntut untuk berjuang tiada henti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diceramai genti karo biar Janita itu kayak kok enek lho wani kaya ngono barang yo terang ngalor ngidul bayaran yo nek kene nyapa bul alah arep ning warung kok kos leren ning kene kok wis awet ider awakmu lah piye randang ider engko selak mau hitung rugi aku ajeki motormu tok. Yo ora apa-apa itu sedekah ngono lho, sedekah iki padha rene iki. Yo tenan lho, padha rene iki. Tapi Pak, jodoh bola aku laris mentek sak. Iki wis mubeng tekan ndi ae. Kene pokok dalan tak liwati lagi 10 meter tumbas, 10 meter tumbas, kruyuk-kruyuk piye ta masamu? Enak lho pentol ngene. Leh, jos. Jajan lho, Bu. Ayo, tak tese ya, Rin. Ya. Ngarek kuwi ya, Bu. Dentek ini lho, Rin, ngarek loro ini lho. Yo njen yo laris e.
Enak menang Ren. Kene pakare rumah samu. Emang kat mang nek kene? Heeh. Wek. Rasane begini krasa Ren. Lho, piye to? Kene sembarang tak aduki. Ben pembeli iki tuman kerasan. Sesuk liwat nu entik kruyuk kemudian. Dagingnya barang ya krasa. Piye to, Bul? Demi sembarang tak aduki ya. Kowe biasane nek 1 kilo mau pati 1 kilo dagingnya sak pira we? Ya padha ae lho dagingnya yo setengah. 1 kilo. Lah, lagi pati 1 kilo to, dagingnya 2,5 kilo kok lek gawe. Walah. Lah enak. Ngono kuwi to Ren carane gawe. Iki carane ngomong ben laris. Barang iki enake mesti laris. Aku yo krasa tenan Ren. Lah mau dhewe kermo nyandi arepan. Aku arep nang warung. Lah terus ngenteni sapa nek kene? Leren. Keren. Heeh, ngene lho. Saiki yo ita itu Ren. Kita itu nyapa, Bro? Duite akeh Ren iki. Kondi ya duite ya. Ya masalah kas bayaran yang sini Ren. Tapi lek bayarannya ora lumpahe. Bayarannya pirang juta to, Bul? Yo melu Pak Lor kuwi jempuk suwi. Pak Lor jempuk yo luman ngono kae kok. Lha tapi lek nggil bar-baran ngono 2 dino kaya entek lek mau bayarane wulanane. Kare nyetir duit piye ngono Ren. Wis yo. Yo lek akune tak nggih ngopeni mbok wek. Wis do tenan to, Bul. Yo rencanaku yo pangkat tak sidakne yo Ren. Jarku yo tego tuwa lek arep omah-omah aku iki. Wis yo jerem nanggap apa, Bul? Wong nangkep wong matuk ngono. Lah. Ini lho, Bul, sok nanggap sing suwi ngono aku tak bakul. Aku ben laris. Awakmu laris kene jombrat. Ngapa? Nek mbayari wong-wong ngono duwite sapa? Ya duitmu dhewe aku kan oleh duit akeh, Bul. Ya mangkane kuwi dongakno aku oleh modal akeh terus iso nangkep-nangkep ngono kuwi lho Ren. Ya wis, lha yang warung tak terai. Wis ora usah aku wis tak mangkat gonggon ndang tek ya. Wis entek. Lah iki mung piye? Yo jenenge wong niliki Ren, mangkane kok lek ra diliki sanu ngono lho ndak padha karo aku dodol. Jenenge niliki lumrahe sitok loro apa piye. Lah sak entekne sampe bayar terus piye to, Bul? Wis to sesuk-sesuk lek bayar ngono lho. Engko tak kon jujuli wis ndak jujul lho. Iya to? Ya. Ya ora apa-apa, Bul. Kuwi montekne pisan ora apa-apa, Bul. Lah mangkane kuwi penak pitunge lah. Lah, arek sitok lho. Suwun jare. Ya. Jadi benca ya. Oke. Suwun do. Ya. Lek mau pangan kabeh lho ora apa-apa, Bul. Ya pandha tak hitung kene cah. Perhitungan tidak. Jadi kan nambahne 2 dino ora bayar. Mulai gawe neh pikirne neh. Udah, tunggu pentol iki. Iki sementara aku ndak tuku pentol Ren. Lah nyapa? Aku tas marung. Ngono raja aja we. Beh, ki lawuhku ngayam. Wis salah to. Tekomu ora kat mang. Ini kadung aku wis mulai ora ngono kuwi tak duwiti. Ya rono neh anu. Ya ora iso no Ren, aku wis wareg tengku wis bek pokoke. Wes lek ono tuku pentol lho. Enake tenanan ngil. Beda nih pentole. Lah jane kudu awang-awangen ae lho Ren. Lah pira-pira kono lho nyil. Wis Payonono daganganku. wis ngene Ren sareh nang ngesakne. Bekno 2000 ya. Mek 2000. 2000 tok Ren. Lebih mau lho ngene. Aja sampe luweh pasno tenan 2000. Gak gen 5000 ta? Ndak Ren. Kaya cetok bisnis barang to Ren. Wah, kene ahline pengusaha sukses. Sarehne kae iki kedelarung-delarung malih ya ngene iki nasibku. Larung-larung nasib ngene yo sangket to le mek. Luyu sae kuwi. Piye? Jos ora. Oh enak Ren. Kene raja pentol. Karo nek kabel enak nggonmu. Kabul ahline ora cetha. Tandang gawe. Mek ngresah ae. Lan
dagangan tek duite yo entek berapa kok jenenge. Heeh. Ora ahli ya ini. Wis tak aku yang bersanga ya. Bangkrut. Sudah mengarang ini. Iya, masam. Beh, olehmu sik kuwi ren nemu dodol mengke. Lah iki nek pas ki sing toto. Iki pecah iki. Iki pecah-pecah. Wedang bayar lali wingko melan. Heh, iya ren. Gua ya duitmu akeh men. Nah, Wes besok ora enek nang mung ya atusan kabeh kuwi mang kadung tak jole wong-wong kae mangu. wis to. Lek karo kowe ora usah disusuki, aku dina iki mung wong loman. Iki ra susuk. Iya rasa susuk. Tenan iki. Ora usah, Ren. Kopral aku kok. Kok kopro gak usah susuk. Matur suwun ganjil ya. Matur suwun aku. Wong wedok Ren ambang-ambungnya. Heh, sarehna awakmu koprol. Gawe seneng atiku. Tak tambahi 100. Piye to Nyil? Golong lho aku kok Nyil. Itu gulung kok. Tulas e gulung kok. Apik. Aku matur suwun tenan Nyil. Alhamdulillah ya Allah. Demen. Ya. Menanya. Ya, Mau tambah Nyil. ilmu gulung ki mengke ora ngesake to lek wong lara kabeh awak gulung. Ora Nyil aku sehat kok Nyil. Tidak sehat. Wah, entek kan. Wis ya. Kuwi Iki tenan ya Nyil. wis kuwi ae tenang iki nggen modal. Alhamdulillah. Matur suwun ya Nyil. Aku iki kurang piye lek karo Besti. Heeh. Tak dongakne rezekimu lancar terus. Amin. Ren, wis tak dongakne nek mugi lari. Amin. Aku lamu lancar ya. Amin. Selek padha sugihe patungan tuku mobil ya Nyil ya. Heeh. Aku ya belajar ono ya. Iya, no, Iso kowe- bangga. Heeh. Ngeng. Anda aku ucul Ren. Lah terus sirmu arep nyanyi iki. Ren akan ning warung tuku seranda. Yo biasa. Karo ngentekne duit iki no. Mbok aja dindak-ndakne to Nyil selek disimpen. Lah, ke duit iki simpen ki apa lho? Yo lek ra dipangan rayap. Dicelengi no Nyil. Lek celeng aku bumbung kok. Wong akeh rayape kok. Dikelumpukne sok gawa nyang bang. Dikelumpuk niki dek omah kok ra ilang tol tuyul. Sesuk ya aku cekel aku ngene nah lho. Kek konti lho Nyil. Alah. Bosku ki sik loman dadi wong. Aku rono rene bayar. Ya wis ngono arep entek duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa, Bul? Ya dolan iki surat dolan kok. Oh iya. Maksud kok dengaran. Sehat toh tapi? Alhamdulillah ibu sehat. Marase ngurung ketok ya iki. Lha ya lek putet ngono kok nyatune. Ora pucet piye ta yo. Punya ndak rene ta? Mang kok kene. Sarapan. Ngono ki mbok harus jangan terong ndak sida. Kuwi apa? Apa nuntas bayaran pra itu ngono kuwi moh jangan terong jalukane golek daging lah. Itu. Ya iya rek itu ngono ki rasa diturun boleh. Lah ya miren barang nek kita yo kok ora kita belas iki. Lah yo mbuh to, Bul. Aku yo ora ro kok lek diingirene bocah. Iya. Lah iya. Anu, Bul. Yang penting. Wong diingi marah rene iki utang duit Pak Lolo. Jerar tuku rambut nekmu. Oh iya. Oh, yo ora bagus dari iki. Memang iya lho yu, etok ora judo aku bakalan mentol. Kok iso ora judul, kurang telaten lek Bul awakmu ki. Yo ndak kurang telaten padahal yo lek idrene iki lumayan laris. Lah terus, Bahan iki tak taker tenan.
Unjak lho kadang isih tak irit yo ngono ki lho. Isih embuh duwite parane yo. Tapi oleh duit. Yo oleh duit yo tapi duwite ki lho embuh parane ngono lho. Kok aneh Batu? Ya wis yo lek bodoran ning kene aku tak metu sik ya. Jadi memang ini curhat apa nyapa to, Bul? Yo tadi arep teko tak kira mirin karo unyil ning kene kok. Iya. Terus ndene kabeh. Ya sayu, tak nyuwun Ora pamit. ndene kabeh lho. Wonge mek liwat tok. Ndene iki primati. Woi. Yo wis aku nyuwun pamit yo. Yo. wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salaman lo bodoh. Pak Lo. Wah, gonceng lurah saya. Bosku. Kok ngendi kowe? Biasa Pak Lo, ke warung. Oleh kok itu mangan ning warung saiki. Lah piye wong duwe duit kok. Lha wis ora melu kerjanamu to? Yo melok nu jawane tas ngono ki tas bayaran. Mergone ngene Pak Lo. Aku muni mayu cempluk ya to. Heeh. Jangan mek terong aku bar mangan jangan terong lemes aku. Ya terus ki arep nendi? Ya biasa to Pak Lo lek ngene iki arep nyandi lek ngerti dhewe aku enteni duit to. Kok lek sampean melok piye ngentekne duit? Mice lho. Ndak aku. Lah aku tak melok nyel apa piye? Merengut. Ndak. Pak Lo. Tapi aku setuju lek sampean bojone telu. Wah, aku selalu mendukungmu. Sik tangeh lamun nyil lak kuwi. Lah nyapa to, Bu? Lha iki lho ngarepmu lho ora peka-peka. Iya to Pak Lo, awakmu ndak peka-peka. Wong sing tas-tas ngono lho. Penak lek antara legan karo legan tas-tas lek kene. Lek ngono yo karek tembung kono tembung kono. Ya sing sitok buwek ora. Ya lek masalah aku ndak melu-melu Pak. Lho ngono lho penak ya. Domong yo nggihmu terus gampang kuwi. Ya saking iki ae to sing Lah yo tak delok-delok iki sing cerudak-ceruduk kaya kebo ya kuwi ae Pak Lo. Kok kebo ganteng. oh iya. Eh, Ya sano lanjut to. Aku wis Iya. kadung janji njak mlaku-mlaku ki lho. sampai aja lali. Ini mulih lho, engko kadung gawe engko prang-prung ra mulih engko anak buahne sing repot. Tekokane kono kaya mbiyen kae golekan dadi golekan iki lho. Ya wis ngene Pak Leno. Dilanjut, dienakne. Aku tak ngentekne duit sik. Assalamualaikum. Salam. Cuma tak itu men. Ya padha arep sih. Iya kurang luwih 11. Nyapa ora terluas 14. Iya sembarang. Nan ya. Terus ki endi? Ya si dodolan to. Oh iya. Engko ya jome nesu lho mesti padeni tapi sementara ini kan aman. Bojoku sing gane nyeneni nang omongan kan urung mulai-mulai ya to. Ngono ora mau golek to, Beb. Aku wis ngerti sifate, terus carane dhek nyikapi aku wis ngerti. Mangkane aku lak wis payahe roh dhewe. Keistimewaane bajel ngono kuwi. Golek ra istimewa. Apa? Yo pokoknya enek istimewane. Ya nyatane Wis ta yo. senyum sik. Terus nyapa wis ini iki? Iya. Ini aku seneng wis kayak refreshing ning luar negeri. Lah ya. Terus awake iki lho hubungane iso digone ndi ya? Kok mek ngene. Ya jatahe sing kok iki ngono iki aku lho, Beb. Tenan ya. Iya sembarang. Ngene lho. Biyen iki enek cerita ngene, tak ditehi. Enek wong wayu sugih iya to demen karo wong lanang. Lah sing wong ayu kuwi sangkek demene karo sing lanang. Mitnah sing lanang dheke diperkosa.
Sangkek demene supaya dhek iku lho ben iso awor sing lanang kuwi. Lah ternyata kebenarannya kebuka, sing lanang kuwi dibela karo raja di saat itu. Akhirnya ketahuan sifat buruknya si perempuan kuwi. Akhirnya sing lanang kuwi ngalih. Mamane kan budak sing wedok kuwi, carane dhek demen difitnah. Akhirnya sing lanang kuwi dadi raja. Lah sing wedok sing mamane sugih, punya kekuasaan, dan akhirnya ora iso ketemu karo sing wong didemeni. Terus akhirnya piye? Ya akhirnya sing wedok kuwi sangkek demene dhek wis nglilakne masa mudane, pengen panggah ngenteni karo sing wong lanang kuwi sampai 30 tahun, sampai tuwek. Dan akhirnya apa dhek nangis bendino awan bengi mek pengen eruh sing wong lanang didemeni kuwi. Terus akhirnya bersatu enggak? Akhirnya sing wedok lu malah buta. Perkara nangis awan bengi ku lho. Lah, di saat buta kuwi lambat laun sing wedok kuwi tuwek. Sampai tuwek ora iso cethukan sing didemeni kuwi. Terus sing wedok ki ndonga, muga-muga di akhir hayatku iki, di akhir masa tuaku iki iso roh wong sing tak demeni. Terus akhirnya piye bar? Yo akhirnya kan sing wedok ki malih tuwek. Terus ora iso cethuk karo sing lanang kuwi. Lah sing lanang kuwi akhirnya dadi raja. Bar mari. Kok iso malah turu? Bu. Kok iso turu lho? Diceritani api-api kok. Aku kok ceritamu karo ngene-ngene iki susu to, Bar. Demen. Demen lah. Bar, Nyapone. kan adewe kan mari jalan-jalan, mari refreshing. Kita kok adewe kok penak mabar to Bar saiki. Kuwi jansip tenan. Dadi sedulur pelosok digital dimanapun Anda berada, Ojo lali download game Zenless Zone Zero. mergo game iki selain kena nggih hiburan, iso uga kena gawe pereda lelahmu. Game iki tersedia ning Play Store juga App Store. Utawa klik neng deskripsi video iki. Lek gak ngono neng komen video iki. Ojo lali ya lor ya, download. Selamat bermain. Yu lek bunga lek bar dolan-dolan. Tapi lek mabar nek kene iki kok sajake kok ora penak to Bar. Penak ning kasur empuk karo glimpangan ngono lho. Tenan ya. Ya tenan to. Nice. Zenless Zone Zero ini sangat menyenangkan. Halo guys. Kalian kepo ya aku main game apa? Nama gamenya game Zenless Zone Zero. Jadi, game ini tuh menawarkan aksi pertempuran 3G yang cepat dan mulus.
Nah, gameplay roguelike di dungeon dimensi bernama Hollows. Nah, itu desain karakter yang keren pol. Lalu serta eksplorasi kota futuristik New Eridu dengan cerita yang sangat menarik. Kalian harus coba sih. Kayak seperti pertarungan yang aksi intens. Wih, skinnya top. Bentar, tak jelasin lagi ya guys ya. Jadi nungguin ya. Jadi ini di game Zone Zero ini bisa sangat menyenangkan karena ada beberapa alasan utamanya. Jadi alasan utamanya tuh yang pertama ya, gameplay cepat dan responsif. Nah, pertarungan yang real time, lalu penuh aksi dan combo terasa halus. Nah, cocok buat yang suka game action tanpa ribet mikir terlalu lama. Nah, yang kedua tuh visual dan style yang unik. Nah, desain karakter bergaya urban anime. Tuh ya, kalian yang suka anime ya, kayak aku, pasti suka. Beda dari game gacha kebanyakan. Lalu yang ketiga tuh musik dan atmosfernya tuh keren pol. Soundtracknya modern, upbeat, dan bikin adrenalin naik saat bertarung, jadi jedak gitu. Lalu ya, yang keempat, cerita ringan tapi menarik. Ceritanya tuh nggak terlalu berat ya guys ya, tapi tetap bikin penasaran dan punya humor yang ciri khas. Nah, jadi jangan lupa ya, kalian tuh wajib download game genre Zone Zero. Downloadnya di mana? Tuh, di bawah nih. Kalian wajib sih. Soalnya apa? Soalnya aku juga download ya. Selamat bermain, selamat mencoba.